Jos, jos. Tasik Rang Tunggal. Jenengan. Mas Gloyor, monggo Rang Tunggal. Jos. Mas Gloyor, monggo Rang Tunggal. Jos. Enake sinambi guyon coba sen sumara mring wang somo jos jos cukup
Ayo. Ayo cepet sing apik. Nek ora parian bayar 100. Ayo. Tertretek banyune agung, atine klentek rawane tembung. Jos. Sik wi. Kulinane ngerum iki ketara nggawa gong dhewe. Ah ra iso ganti ibuke. Ganti. Ngetan bali ngulon tewas edan ora kelak. Iki piye wong lanang kalah? Ya Mas, Rama. Ditinggal Rama sapa? Ibu ae. Jogete pinter mesti nyanyine pinter. Sing ndi Mang ya? Bu, jenengan Bu. Jogete pinter, nyanyine kudune pinter. Ngarit ning sawah wiru RT telu guyub rukun. Jogete kalah. Ya. Kalah. Ya Mas ya. Mbake berkacamata iki lho. Mbake berkacamata. Goyangane ngene-ngene apik. Iya. Mestine. Jogete jos mesti nyanyine jos. Kudune ngono. Ayo, Mbak. Asli Banyu Kuning nggih. Tak potong seket. Bojone Banyu Kuning. Ayo, iki Mbake. Lho ya. Ngene Dek Su. Ya iki, Bu, jenengan. Ya apa? Tak nyoh-nyoh ora gelem. Ayo Bu, jenengan, ayo mriki. Sing goyangane ngene-ngene. Wes ayo. Apik. Wes go. Ayo jebuke. Preng gadang tinggo sulingan dicegat pinggir matu iringan. Jos. Jos. Jian. Sik. Nganu iki. Kulino nganu lab TikTok iki kita. Iya panjang. Coba dulu. Daleni ya, Bu. Daleni. Kurang dhuwur sithik, Bu. Preng gadang tinggo sulingan dicegat pinggir matu iringan. Apa Gus? Apa iki? Apa? Apa? Rasa bayar
sik jalukane mendem. Apa mang Bu? Nonton tayub mendem Mas. Mister maksudnya. Bu RT. Mister mendem apa mendem edoan? Mister mendem. Nonton tayub